Jane Niken ki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono no. Penyanyi polahe kok bajak laut. Jala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng dudu laboratorium. Isin kelas piro to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedak karo wong lanang nggo semangat belajar. Iya. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, ki apik. Lha iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan ki dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet, nggih to. Nggih leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih, kagem Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Suryadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih Ibu. Wau Pak Trisno. Sanes Ibu Suryadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah. Lah yen wis cedak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa kalian Pak Haji Sutrisno. Dadi mungkin saya akeh. Nggih, dadi jenengan lenggah sik. Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Oh, cair yo padha wae. Wah, apik men suarane rek. Kok horor iki to? Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Suryadi semakin jaya, semakin sukses, semakin lancar, semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. Masyarakat itu loh. Saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Gitu. Mas Suryadi donganipun lare ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa ta? Kok gondoli piye dilungi kok gondol? Aku dendam pokoke aku. Kok dendam? Ya iki lah polos bocah iki. Lah, kowe 50.000 lha iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Sampean ora sir ngowehi aku to? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Pira kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa karo bocah kok genepi pira? 100. Ya 150 paen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Lho, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Mas. Oh, krungu koperasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Yen wis karep tak kei. Iya. Aku wis karep. Wes rasa ngono to kaya.
Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Inggih Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Pak Pertelon piye? Pertelon Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini malam hari ini untuk umum loh, Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh, Mas. Jan hebat nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. kuwi drone. Tahu ndak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tuwa Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jim. Oh, berarti hilang Mas, lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lek sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim ning jam. Oh, aku diarani kaya dukung to, Ken. Lah sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora ngerti ora apa ya muni terus toh, kamera sampean. drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Ya, nduk niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mle yang nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, gareng Mas. Ya ra. Kudune sing luwih enom to Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe. Ya ta. Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Kok dicet. apa Piye? kurang gawean to bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wang bagus Bapak jening hati Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi Waranggana lho. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang duwe gandrung wong ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia.
Oh sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Lah iya. Kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine penyakit kok. Aja ngono. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune nyeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis nek. Lah biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis nyawang kini nih Ken. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngapa ngerti miring-miringnya kok ya wedi to? Drama. Malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat yo kowe mecati. Wis sampean Islam ora? Ya Islam. Ya Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Nek yo aja terus kaya mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah ing Jolodri Kakean lagu tadi ora hafal. Apal? Apal iki wong ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni ya kan ya. Lah ya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat to dadi pasangane sampean no. Wis ora kuat piye ta. Oh, mulane anggar petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodhone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedhak karo wong lanang nggo semangat belajar. Iya.
Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik. No. Lha iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yo kan. Nyedam tari. Yo. Lanjut. Sok bukan. Nyidam sari tepuk tangan kagem niken Salindri Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes iki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah ya ono genahe. Ya toh, Mas. Koperasi ya kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah. Tur aman. Nah, kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieleng-eleng Mas. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas koyo tabung-tabungan ngono kuwi Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Kok lek nganti salahne gurune. Kon goleki garek. Ya. Oke. Oke, anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa ora sah dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwono mu kabeh. Wong nom apa? Ya, Ayo, monggo. tutup Ya, no, Nduk. lagune apa Monggo. iki? Nyedam Nyedam sari sari. langgame. Monggo yuk. Gonggongno Mas Andi. Sliramu maragi
blender sinter gampang ayo. Dua kali pokoknya. Tenan. Oh, mulai ya ora gumun, ora vokal yang niken ki saya mumbul. Lah apa kok mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora kesengkan ning ditata karo kahanan. Mung yo dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten panggungan Mas Gareng. Bapak Sriadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Sekalian Pak Trisno sinten mawon iki bagus pun kanthi kados adat saben monggo mriki. Pinarak mriki. Bapak Sriadi keparenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak. Monggo pinarak mriki monggo. Kalian Ibu kalian metara. Ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Sriadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Sriadi kala wau. Walah. Ngapa dijelet-jelet iki? Yo kecethok. Kok suarane gaung to kaya ning jero gembok. Ora muda-muda kok Bu. Kene. Iki yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriadi nggih menika. Ha iya, genah piyai kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh monggo Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin. Dan sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo.
Nggih. Dan seluruh kru yang luar biasa. Nggih. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Nggih. Terima kasih Mas Gareng telah jelentrehaken. Oh, nggih. Jelentreh iki apa bahasa Indonesia? Jelentreh Menjabarkan. Nggih. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Nggih. Rekamanipun wonten mriki sih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken namanya dijak foto. Gendel ibuke ae. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, terus beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya nang kene karo Mas Leng. Om Sleng almarhum. Ya, nggih. Sekitar tahun 2012 2012 13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu. Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wes, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora. Tapi khusus nggih, napa? Saya dulu bersama Swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh lagi. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soalnya Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku. Pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasto dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki Mas Desan. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak Giarto. Pak Samino hanya Pak hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kei Pak Giarto sik. Mboten napa. Mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa alhamdulillah pengrawit abdi menika diganti bukan karena abdi itu bubar, tapi karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesang nggih diantaranya Pak Giarto. Nggih, sisa-sisa Bratayuda nggih kantor menika ayo. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga binaring sehat. Amin. Lancar. Amin. Sukses. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mas Bayu, nanti ada 5. Umur Lek Samino Pak Mangun. Ayo kene. Nggih niki mila sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nek Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Ini manjai pas manten saya. Nggih. Alhamdulillah. Dan ini tidak boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek Pak Anom. Nek di. Iki lah nang Tridharma, aku wingi kae nang Trimoluwung. Nggih. Niki Bapak niki
Nggih, cara anu ya veterane kerawitan ayo. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Tepuk tangan kanggo Bapak Sriadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sak menika sampun kapundhut. Oh, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken wonten mriki pun monggo badhe ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih, monggo. Mbak Niken. Nggih, dalem, Mbak. Sampeyan ini mulai wingi wis didambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Dan senang bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Ah, Mas Bayu. Dawuh. Karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo, Pak Ketua Koperasi, Pak Sutrisno. Nggih, Pak Jarwo. Monggo Bapak-bapak ingkang monggo mriki monggo. Pak Cip dan ada Sri Kandinya satu sekarang. Sinten Rama? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh, nggih. Oh, nggih, Bu Sri. Monggo Bu mriki. Monggo Bapak mriki nggih sampun dipun sebat monggo mentara. Saderengipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggah karo Mas Gareng terus Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bedhekin jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten. Yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Lho mboten sapa pun mboten apa-apa kula karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sriadi nyetes kok. Menawi mboten kandu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi mboten lepat lho, Pak. Nggih. Wong kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku yo ngerti namane. Yen mboten salah. Ya mboten kletu. Niku sinten? Kalah malah Iya tak Aku terus terang wedi.
yen nganti nuwun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu. Kepala ora ngerti kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, repot kapan caire iki. Mboten saestu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Sriyadi sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, ti mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih Bu? Wahyuningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Suwe. Heeh. Terus Yuwono slamet ora ana alangan sawiji apa. Amin. ning Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Kair. Terus sing kirang kirang Pak. Ora iso wis cukup. Kurang, Pak. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sriyadi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki, Lah piye wong meneng disenggal-senggal ngene. Lah aku ki jerat. tak kira ki driji dadak buntut ta, Pak? Ora. Wah, buntut iki nyat. Aku dipadake duwe buntut teng arep. Kowe betheo salah siji. Gencahe. Lah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Niken. Klune iki beliau ketua koperasi. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Iya. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bis. Sinten, Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe lah. Jawane apa Jawane? Patresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? sak-sak. Munggah panggung iki lho wis. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngenyak seniman no beliau kok. Cair iki. Oh, mindah HP. Pindah HP. Tak kira cawur. Ya kan piken Pak Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren terjemahne lho langsung di. Perasaan terjemahke ya kan ya. Ngomong bedek tok lho. Iya. Teko klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki kok kair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Didil tadi? Lah ngopo? Kok kabeh dijaluki? Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluki aja kowe tok. Aku jaluk. Walah wong kiriok jamaah ya. Monggo Pak. Pak, Anu, badhe nyekel ngersakne napa Pak Tresno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sriyadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak apa? Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa Koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa hidup. Tepuk tangan kagem Pak Sriyadi. Untuk Koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin. Itu monggo perahu layar. Monggo perahu layar dipun garap. Monggo Pak Sriyadi, duwe bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih. Napa Pak? Ngersakaken napa? Nah, lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang aja ini. Oh, ayang-ayang. Nah, karena ini kalau semua kan kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh lagunya ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo, iki diatur ayang-ayang. Nek Mas Gareng ngrasa ayang-ayang, Mas. Anyang-anyangen mawon. Gareng. Monggo Mbak Niken. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Monggo, ayo coba. Monggo ayo.
bagus aja lo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep komerko nganti katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah mreng aku asa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti hati dan aku siji tresna iki arep tumeko nganti katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah mreng aku asa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaning ati dan aku siji tresna Syukur kabeh yo. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sri. Matur nuwun. Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk niken. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh. Monggo Pak Trisno. Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit Ki Dalang Bayu. Alhamdulillah dengan tamu Niken Salindri sama Mas Gareng. Mas Nah, Gareng. alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro
pada malam hari ini sudah terlaksana. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 Koperasi Karep tambah maju, tambah berkembang, dan tetap jaya-jaya selamanya. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah monggo yo bakal tahun emas nek wis 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh cara Mas Bayu. Lah pun monggo nyumanggaaken derek bakenipun gitu Mas Garing paringi sehat, paringi sehat. Amin. Sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Sriadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika nresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya Mas. Wiwit saka Pak Yit. Oh, saking swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota dan karyawan. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Nah, alhamdulillah. Besar. Nggih. Ketoke Pak wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapul ning TikTok aku. Ora ya. Wah niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun monggo Pak Yadi. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah insya Allah tetap Gatotkaca jadi ratu malam hari ini, dan semoga Koperasi Karep niru Gatotkaca jadi raja di Bojonegoro. Amin. Raja ekonomi. Luar biasa. Tepuk tangan anggota ya. Raja ekonomi. Amin. Matur sembah nuwun Pak Sriadi, monggo naik tasih wonten kersakaken lagu monggo naik badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Terakhir lagu terakhir. Siap napa? Mbak Niken neh iki. Napa? Tapi aku Mas Gareng joget ae apa? Mas Gareng joget. Ket wae dereng joget Pak niku. Wis ora sae niku. Kowe iki jalan turu apa piye ta? Kene wis sobah kok ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagune apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten sing duet. Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Sriadi. Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya Sriadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH selaku ketua Koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono ta, Mang. Ya derek dipun tepangaken. Nih derek dipun niku titianipun sinten ngoten lho Pak. Kok titian? Ormasane padane. Lah kowe ngenalte bojoku niki titian kula. Nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wahyuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah. Amin. Pak kalau mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos, itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Nggih. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Biasanya dia suka banci, Pak. Oh nggih. Niku sing sing riyen joget pepet April niku ta? Pak, niki enten. Iya. Ayo. Nah,
Itu namanya puas. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Nggih. Sayangnya bengi iki kok April ra melok ngono. Ning enten gentose, Pak. Enten. Wah, iki kudu munggah iki. Nggih. Sareng karo Niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto nggih. Itu bidang usaha. Oh, nggih. Pak Cipto. Alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha Koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau. Karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota, saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan Koperasi Karep adalah kesuksesan kita bersama. Amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Gen ayo gen ngene Gentari. Ayo mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya ora, aku kena yakin wisan. Getari. Wes, kita nek pitung sasi kuwi gen. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tegak. Pak, ning nggih nganu lho Pak, nuwun sewu, naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus tuh kricing. Enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Nyawa. Iki Mas Gentari. Mbak Gentari kok Mas Gentari? niku namine Mbas. Mbak kali Mas Dimbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja entek sing Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo PN kabeh. Ah nggih, pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Yo Lestari to. Monggo, ayo. Yo balikan, monggo. Yo go. Monggo goyang Mas Jarwo. Tak niken sing.
Alhamdulillah. Wah, Pak Jarwo golek nggon dhewe kok urek kok ternyata. Pak Jarwo, Pak, jenengan nggih kolu. Kula biasane kali mendem sampean boten mendem. Mboten apa-apa Pak, kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Nggih. Resiko apa? Los. Nggih. Oh niku los niku wong melenteng tok niku ora lahir ayo. Nggih. Matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun Ibu kalian sehat. Monggo mentara. Bali ngulang ono ayo Bapak Kiai kali. Wah, udan rezeki. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Pun sedaya, Pak. Waranggana kanca pengrawit wis tiba kemil iki. Ha iya. Ya wong jenenge seniman iki lagi mulya ya kaya bengi iki. Leres. Mangsaku. Piye Nduk Niken? Wah, jan Kiai kene elok-elok ta. Elok-elok Mas. Kula kinten mau lek bapak-bapak timbali teng mriki niku lek mung meneng tok. Tibake pas langsung mau salim karo jan elok tenan. Alhamdulillah. Timbali rene iki yo ngangeni tumrape apa para seniman. Niki sinambi nggih Mas Gareng. Kula tak ngaturke lelagon gerajakan mergo ingkang nyuwun iki pepundhenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Wah, nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, dan piyai kok le. Nggih, Pak Jun. Iya piyai elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo Nduk Niken kene gerajakan. Monggo. Ayo. Monggo Mbak Dita. Aku ra triki. Ngaji. Mbak Niken udah tos. Ayo. Alhamdulillah wajane ibu-ibu jer diubengi ae. Wes. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kundur sik. Kuwi tak aturi beksa karo Gentari wis khusus. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Wah, diakandani kok. Tanpa bandrol Gentari. Tari wangi wingi tak tebus. Nah ya. Apa ning gadean to? Apa termasuk rancaan iki? Ya ora no rancaan. Kok ditebus? Ayo wilan. Ya Pak. Wilan. Yo gerajakan Banyuwangi berdua Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo Cak. Yuk garap gerajakan. Monggo yuk Pak Jun wilujeng midhang katakan. Yuk. Selamat Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi.
nawala liyane tak aturke patek songo nggon gara-gara. Siap. Bakune kabeh padha kecekele. Ayo Pak dereki mak. Ayo. Aklar kang samya sibo. Pindara bingang samudra. Kadya panjraing